Ben. Gak. Iki pengen guru loh. Jakarta apa ngerti? Ah ini rekod. Oh ganti ah ini ceting mlebu nggon aku gedung teh. Aku bayar DP 17 lagi pokoknya 100 ngepresmen tau kayak gini. Wah kayak bayar nanyar. Kayak. Yo, ini karo aku konco openg kok. Wah baru. Ditutupnya wah, kok kayak masuk angin. Oh iya mas, tak lapain cewek.
talapane dhewe. Alah aku ki kanca iki wis penak. Heh. Talapane dhewe. Yo dhuwit ngrewek, gemok jinjo. Irawan, ilmune apa ngluluh kene iki? Wis sing wis lulus. Oh iya. Kae. Ayo ja. Kae kok lulus iki piye? Terangno sik. Oh kuwi prosese wis suwe kok. Kuwi iki. Wo, garing ngenteni Kak Ude. Kok Kak Ude? Heh. Kawa. Oh gantine to. Ora tau pas ta aku. Aku ngerti.